Apa sebabe dene kowe tekan kene Arimbi? Kula menika kadang nata ing pring gondani. Nami kula Arimbi. Sabab menapa ta kula bujung-bujung kaliyan pun Raden Bratasena Gusti Ayu nalika Raden Bratasena wonten tengahing wana kula ingkang saged mitulungi. Nalika semanten Raden Bratasena sumpah prasetya badhe kersa nampi pasuwitan kula nanging sareng saged kula luwari saking bebandan pedhut peteng sumerep dhateng kula Raden Bratasena tumunten mlajar batobat manah kula saged Gusti Ayu manah kula saged yen tak ijoli Petruk gelem ora mboten kula sing ora asli Truk asli wis ora di anu ya di omongke ya aku moh kok Petruk menika sinten abdiku ing pundi mburimu kuwi iya ayo dhewe apik-apik kok bareng karo aku kok iya iki lho kula mboten Raden Bratasena mboten anakku gila karo kowe nanging nyatanipun ngatresnan kula menika sampun saged dipun upamekaken agengipun ngungkuli bumi menika apa tenan lahir batin saestu